sepil carane ngunduh Mas. Wite kok dhuwur men. Nah iki cah. Iki mergane alate nggo kaya ngene iki. Iki jenenge apa, Pak? Gantol Melinju. Gantol melinju. Iki gawe cah, gawe dhewe. Nggo pring. Nah dadi engko menek munggah rono kae, dur, kayak engko digantoli. Ora, Pak? Kowe Pak carane, Pak? Iya. Kayak kur ditarik ngene iki. Sret. Oh, tiba to. Gantol. Sret. Oh, tiba. Gantol ini. Sret. Sret. Oh, tiba. Iki pemenah iki ya. Ya. Sret. Tiba. Iki. Sret. Sret. Tiba. Weh ngono kuwi wis. Modal Iki modal kikir karo apa? Cutter grindo. Jadi aman ta walaupun dure sak pira wis iso diranggeh. Simbok wis tekan dhuwur wae. Iki carane ngono kuwi. Oh, aman kowe kuruwatan gantol wis. Salah sekon dhuwur simbok wae.